Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwasaning Gusti ingkang hanyipta jagat ing madyaning wisma pahargyan siang kalenggahan ana titaing Gusti ingkang asipat jalu kelawan wanita arsa hanetepi jatining palakrama anindakaken tata cara adat panggih arisang pinahargya penganten kekalih sami bebalangan gantal dumadi saking suruh ingkang matemu rose isi jambi lilintingan wenang lawi sanadyan beda lumah lan kurepe yen ginigit padha rasani kasebut nama bondang kasih lan bondang tutur pasemon mugi sedyaning manah penganten sekalian tansah nyawiji cipta rasa karsa tuwin karyani nuli penganten sekalian sami hatangkem asta ngadani tata cara bujur sumbaga minangka pralambang so perlampita pitepangan antawisipun priya lan wanita lair trusing batin tumuli arisang pinahargya penganten kekalih harsa hanglajengaken ngadani tata cara wijidadi kawiwitan kanthi penganten putri laju hanjengku ngaturaken pangabekti pakurmatan katur dhateng penganten priya minangka guruning bebrayan ingkang badhe dipun suwitani panganten priya daya hanya ketika nang Antigo ingkang caket wonten ing Bokor Kencana minangka wadahing Sekar Pancawarna ya Sekar Setaman sakala kanang Antigo pinidak ing padha piar pecah saknalika pengku pikajeng panyuwunan wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi hanggenya mangun bali wisma pikanto wahyuning palakrama pinaringan wahyu judu sejati kang awujud golek kencana ya pratima ingkang bisa tata jalma pinaringan tegak turun putra putri ingkang soleh lan solikah tanggap magita-gita penganten putri hamiji ampeyanipun ingkang garwa ngadani tata cara ranu padha hambasuh pepadane ingkang garwa ngagem Sekar Pancawarna kang dumadi saking mawar melati uga kenama pangajabing sedya mugi ngicali-saliring sukerta satemah mangambar ambar arum dandanyo mangambar ambar arum lampahnya nuli hanindakaken tata cara junjung derajat Gila penganten priyo hanjungaken penganten putri pasemon penganten priyo badhe hanjunjung derajat lan martabate penganten wanita genyo nglampahi gesang bebrayan sesarengan ing mangke nuli kaadanan tata cara laku pradaksina apa to wardine apa to maknane tata cara pradaksina ana nggih lampahing penganten putri mubeng nengen ingkang badhe meratitesake diri jumeneng wonten ing sisih kiringipun penganten priya satemah jumenengipun penganten kakung wonten ing sisih tengen tondo pangaji-aji penganten wanita genya badhe asung pakurmatan tansah hanengenaken kakungipun jroning emah-emah ing mangke sarehning arisang pinahargya penganten kekalih jumeneng jajar sesandingan nuli kaadanan tata cara saha upacara slindur binayang tata cara slindur binayang penganten sekalian arsa kasingkepi slindur dening rama saha ibu mawi sindur gula klapa awarna rekta lan seta ya abang lan putih nuli kakanthi tumuju palenggahan rinengga
ya sasana endah mulya kanthi hanglaras moya lampahira. Nedya kakanthi warisang penganten sekalian dening Rama saha Ibu uga kasing kepanselindur awarna rektolan seta abang lan putih pralambang ramita ing ngarsa sung tuladha ing madya pangun karsa tuturi handayan ugi risang pinahargya penganten kekalih tansah tinuntun ing reh kautama pinayungan ing budi rahayu sarta wani ing bebener saha wedi marang kanistan. Iya mangkono Ibu penganten kekalih sing putri katon ayu sing kakung katon bagus sanadyan ora sami gumoyu sajroning manah sampun padha sarji bilih menawi wonten gesehing penemu musyawarah kang den bumbu salokane kadya lembu kang hanggeret garuluku ngangkate bareng datang benceng ing laku nuli pamangku gati anindakaken tata cara tanem jeru ngenyo hanglenggahaken ingkang putra putri kinasihaning nggih penganten sarimbit kanthi sasante puji bir anakku cukup sepisan kanggo sak lawase ya kuwi sigra pamangku gati Bapak Ibu Slamet Kartono sawetara manggap saking pakrubungan Amrapati saha hanap rawuhipun kadang pisan sinara wedi kanthi tangkep asta ingkang raket kauturaken wilujeng rawuh kang Mas Bisa wilujeng rawuh Mbak Ayu Bisa sumangga kula dherekaken lenggah wonten ing palenggahan sinedya hangampingi saha hangestreni ingkang sarta paring panjulung donga pangestu awit sedyaning para putra inggih Dimas Bisan sumangga kula dherekaken Dimas Bisan Nedya ingkang hamangga gati menapa dene kadang bisa kutresna lenggah satata wonten ing sasana endah mulya lenggah ngampingi putra putri kinasih ingkang sawet kawin ngaturaken wilujeng rawuh katur dumateng para tamu minggahipun keluarga agung kadang pisan sutresna ingkang sampun kepareng rahangasta panjurung donga pamuji mugi lampahing tata cara panggihing penganten kekalih wiwitan tengahan ngantos pungkasan tansah dinadhar ing kawilujengan Hati kotangan luhur kebrayaan
Para tamu kagung seputri ingkang ginenggu ing karahayun. Hanya rengi gumrebuting para kadang uda taruna nggenya alaladi ngaturaken sugata pakurmatan wonten ing ngarsa panjenengan sadaya. Kawuryan ing samangke risang pinahargya penganten kekalih sampun lenggah kanthi prayogi wonten ing palenggahan adi. Nuli badhe hangadani tata cara kerobongan jangkep nut gagrak Surakarta hadine ngerat. Tata cara kerobongan dumadi saking baba timbang kacar kucur kembul bujana Andrawina saha hangunjuk toya wening. Pramila katur dumateng Ibu Juru Sumbaga saking Andari Wulan Make Up daya hamratitesaken nggenya penganten sekalian anindakaken tata cara ingkang sampun sinedya. Minangka tandha pakurmatan lumadining tata cara kerobongan mugi rahayu hangumandhang para kanca. Para tamu ingkang minangka ing Sukarna, sumangga kula dherekaken hamirsani gelaring budaya ingkang satuhu endah adiluhung ingkang taksih dipun uri-uri dening keluarga agung Bapa Ibu Slamet Kartono anenggi tata cara adat budaya kerobongan jangkep ngiblat kalayan keraton Surakarta hadine ngarat. Tata cara kerobongan kawitan kanthi bobot timbang katresnan Kanjeng Rama hanenggih Bapa Slamet Kartono lenggah wonten ing damparing kinastri nuli penganten kekalih kapangku wonten ing sisih kanan lan kiringipun sineksenan dening ingkang Ibu Sutresna. Ingkang Rama badhe hanimbang sepira ta bobote sepinten ta timbangane penganten sakloron. Nuli miterang Kanjeng Ibu wonten ngarsanipun Kanjeng Rama, kados pundi bapakne? Abot ingkang pundi putra sakloron? Oh Bune, sawise tak timbang anak sakloron padha abote padha timbangani. Bengku pralampita genya Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama ing mangki boten badhe bedak-bedakake, boten badhe bancinde banciladan. Sadaya putra badhe karengkuh sami. Boten wonten ingkang sinebat putra mantu menapa dene putra pribadi. Sadaya karengkuh sami kadidene putra priyangga. Tumuli risang pinahargya penganten sekalian anindakaken tata cara kacar kucur ugi kang kawastanan asok gunakaya menawi wonten ing tlatah Ngayogyakarta hadine ngerat. Tata cara kacar kucur banggah uba arampe kacar kucur dumadi saking empon-empon beras jeni sarta arta receh jering. Bangku pasemon genya penganten priya ingkang badhe dados guruning Bali Wisma ing mangke tansah
sumadyo ana tepi saha paring guna kaya nyekapi sadaya kabetahan keluarga. Semanten ugi penganten putri hanampi guna kaya peparinge ingkang garwa kanthi linambaran raos tulus lila lan legawa. Sekedhik menapa dene kathah badhe dipun cakaken kanthi gemi nastiti lan ngati-ati. Nuli kacar kudur ya guna kaya kang wis katampi kaatur pisungssungaken dumateng Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu pangajabing sedya sanadyan tohing mangke penganten sekalian wis mangun bali griya pribadi ananging boten badhe supe dhateng tiyang sepuh kekalih sanadyan sugih bondo sugih bandu tansah emut dumateng ingkang sampun hanggula wentah wiwit alit anenggih Rama saha Ibu. Purna tata cara kacar kudur sigra penganten sekalian hangadani tata cara kembul bujana Andrawina ya dahar sekul penganten utawi dahar sekul walimah. Ya penganten sarimbit sami dahar sesarengan sami dulang dinulang pangkupi kajeng sajroning mangun bali wisma pait manis lan getiring bebrayan badhe dipun lampahi lan badhe dipun raosaken sesarengan. Mugi prasetyanipun tansah hantu amat sinamadan daya dinayang sabaya lapa sabaya mulya sabaya mukti sabaya pati. Nuli kapungkasi kanthi hangunjuk toya wening toya anegesi banyu wening wis hangarani banyu minangka pralambang sesuci saha panguripan. Mugi anggenya penganten sekalian hanglekasi sedya ngerakit sekaring tresna jroning bebrayan kang linantaran hanambut sih sutresna susilaning akrama tansah pinaringan saha linambaran penggalih ingkang wening wening atine wening pikire saha wening tindak tanduke ya mangkono pangrucitaning wardaya kang kawiyos wijiling lisan hanyarengi suing gending pangiring ingkang kapiyarsa para kanca ahadi musik. Prajanjen ingkang agung ing antawisipun Gusti Pangeran ingkang hangreksa jagat raya Allah Subhanahu wa taala kalian para rasul kawastanan misakon golidho prajanjen ingkang satuhu awarat prajanjen ingkang satuhu abot tumraping titah manungsa penganten kekalih kang kawitan kanthi tata cara ijab paningkah sedaya perkawis ingkang haram dados perkawis ingkang halal sarta kebak ing barokah saking Gusti Allah ingkang Maha Mirah.